awake dhewe niku senengane slametan. Awake dhewe niku senengane MBG, makan bersama gratis. Kan niki kan MBG to niki nggih. Dadi Pak Prabowo niku MBG niku tiru-tiru NU, Pak. Dadi NU ki MBG ket biyen makan bersama gratis. Oke. Jadi NU ki Masya Allah rejepan yo MBG, mulutan yo MBG, megengan yo MBG, maleman yo durung sing meteng 3 sasi engko yo MBG jenenge telonan 7 sasi MBG jenenge ting engko bayine lahir yo MBG neh jenenge bro. Mula NU ki kon bangun rumah sakit sekolahan bareng rapate iso duwite entek ge MBG, duwite entek ge slametan. Lha tenan nek Muhammadiyah iku iso bangun rono pancen kono rapate gelem MBG. Muhammadiyah ra gelem slametan. Nah pancen ya ora pate MBG. Lho ngene iki jane piwulange Kanjeng Nabi lho, Bu. Sahabat niku mboten nate Pak dahar dhewe niku. Lek dahar bareng. Mula sampai sahabat dawuh al-ijtima'u 'ala ta'am niku mim makarimil akhlaq. Tandane wong apik iki senengane mangan bareng. Jadi Kanjeng Nabi napa sahabat iki mboten nate maem dhewe lek maem bareng. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh panganan sing paling apik iki panganan sing akeh tangane. Njajal iki tangane pira sakmene kae iki. Mula wong lek mangan tangane titik wong pelit. Lah dhewe tangane mek loro. Lah ngene iki pira tangane iki? Mula slametane terus nggih. Slametane terus. Nabi Ibrahim niku nabi sing entuk gelar Al-Khalil. Nabine Allah ki 124.000 sing entuk gelar Al-Khalil ki mek sitok Nabi Ibrahim. Lah nyapa Nabi Ibrahim untuk gelar Al-Khalil niku dawuh Kanjeng Nabi mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'amihi at'am. Nabi Ibrahim niku untuk gelar Al-Khalil mergo Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan. Jadi Nabi Ibrahim niku nabi sing seneng slametan. Nabi Ibrahim ki bendina lek maem ngundang wong 20, wong 40, wong 60, wong 100 si biasa. Ngono lha awake dhewe slametan jarange diarani bid'ah. Nabi Ibrahim slametan bendina. Nabi Ibrahim iki ruang tamune yu lawange 4. Madhep ngula nenek, ngitan nenek, ngidul nenek, ngalor nenek. Nyapa lek enek wong liwat dari segala arah semerep. Lek wis semerep dipinarakni, nek wis dipinarakni disukani niku lho Nabi Ibrahim lawange 4. Ora kaya wong Keboh Rejo lawange sitok tutup. Wis tutup jek dikai stiker ngamen. Wonge teko. Sing tulisne enek lawange nek tulisane ngamen gratis wonge teko. Gawe kacamata to. Wong puwel tak diketok-ketokne lho. Wis lawange sitok jek enek stiker nggih napa nggih. Mula lek ning Blitar cok enek to enek wong ngamen. Greng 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 anake krungu langsung mluwayu, "Bun, Bunda enten wong ngamen." Ibuke langsung nutup lawang krekep ngono. Sing ngamen arep menggoki diomongi, tiange mboten enten padahal wong ya kuwi. Ngono iki sing ngamen bablas iki dirasani, "Walah Mas, Mas jek nom-nom ngamen." Mbok nyambut gening sawah apa nyambut gening bangunan nom ngamen randisin. Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah yu cangkem ora ngowahi kenyih kowe tak jili bangkiak kapok kowe." Bu. Lho sedekah panganan ki mulya. Ngoten lho, slametani terus nggih. Slametani terus. Ben entuk gelar Al-Khalil kaya Nabi Ibrahim. Slametani terus. MBG. MBG ki makan bersama. Aja kleru nek sing muni MBG ki makan beracun gratis ngawur kowe iki aku. Para hadirin kula kalih panjenengan dalu menika kagungan hajat Isra Mi'raj.
Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi ditimbali Allah. Kanjeng Nabi diutus munggah nang langit. Nyapa krana Kanjeng Nabi susah. Didum neh. Coba kok entekne aku wae ana. Jukak jukuki ya. Hei. Aku wae ana. Kanjeng Nabi ditimbali Allah dikongkon Isra Mi'raj niku redaksi Quran linuriyahu min ayatina. Mergo Kanjeng Nabi niku didudui kebesarane Allah. Jadi lek ndelok niki mboten enten urusane karo salat. Isra Mi'raj itu seringkali kita pahami hikmah nggih pancen mangke akhire terus Kanjeng Nabi nampa perintah salat. Tapi Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niki mergo Kanjeng Nabi didudui kebesarane Allah. Kanjeng Nabi ruh langit 1 sampai 7 wis lek nek mobil liwat aja nyawang. Aji kok nyawang mobil liwat. Ngono lho. Enek perkara 5 sing disawang tok ganjaran Quran, kira bagi Ka'bah, terus kiai ora eneng nyawang mobil sunah ora eneng. Wes aja nyawang mobil, golek nyawang kuwabeh nyawang pisane. Kanjeng Nabi didudui langit 1, langit 2 sampai langit ke-7. Kanjeng Nabi didudui si napa niku swarga neraka. Kanjeng Nabi sampai munggah ke Sidratul Muntaha. Jadi pancen Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niki Kanjeng Nabi didudui kebesarane Allah. Lah nyapa Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niki mergo Kanjeng Nabi ning bumi iki susah. Krana ning bumi susah terus diunggah nang langit. Ben ora susah dihibur. Cara saiki dijak rekreasi. Mula lek susah rekre. Lha lek bojone susah dijak rekreasi. Aja dijak tandur. Dijak rekreasi mergo susah. Kanjeng Nabi susah 1 ditinggal pamane, ditinggal Pak Lie, namine Abu Thalib. Lah nyapa wong ditinggal pamane kok susah? Mergo pamane niku sing backingi perjuangane Kanjeng Nabi. Ketika Rasulullah memperjuangkan Islam, menegakkan Islam, niku wong kafir ora eneng sing wani ganggu. Mergo sungkan karo pamane jenenge Abu Thalib. Abu Thalib niku piantun sing disegani teng kaum Quraisy, Pak. Beliau punya kedudukan terhormat, berwibawa, gagah berani. Ketika Rasulullah berjuang ora ning sing wani ngalang-alangi, sungkan karo pamane iki lho. Lah niku sedo, wis. Mbasa pamane sedo, wong kafir iki mulai rodok wani ganggu Kanjeng Nabi. Ganggu Kanjeng Nabi mergo pamane sedo. Mari pamane sedo, terus Kanjeng Nabi sekitar 4 bulan ditinggal garwane pisan sedo. Ditinggal pamane, wong Quraisy ki jek sungkan karo Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Dadi Sayyidah Khadijah niku ya kaya Abu Thalib, Pak, disegani, terhormat, berwibawa, kaya raya. Kaya raya. Khadijah ki saugih karo Kanjeng Nabi, ya Allah sayangi gatine ngemane. Kanjeng Nabi ki lek susah sing iso menghibur Khadijah. Lho, Khadijah karo Kanjeng Nabi taat niku Khadijah, mbuh lek Katijah. Mula saking mulyane Khadijah pernah mendapat salam dari Allah, Pak. Allah niku nate titip salam teng manusa iki ya ngene Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Mbasa dihabari untuk salam, Sayyidah Khadijah jawab, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus. Sing biasa jenengan damel wiritan bar salat maktubah, bar salat wajib niku. Lah Khadijah disungkani, disegani, sedo pisan, Pak. Akhirnya Kanjeng Nabi iki susah tenan, Pak. Ditinggal garwane susah. Mula wong lanang iki hebat kaya apa lek ditinggal sing wedok alah susah. Kanjeng Nabi sing maune berjuang berani, wah ditinggal Sayyidah Khadijah susah. Mula wong wedok ki tenan dibalik kehebatan laki-laki ada perempuan hebat di belakangnya.
Jeung Nabi ki hebat mergo enek Sayyidah Khadijah iki lho. Mula jeung Nabi ki ngelem ning wong wedok almar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake rumah tangga. Wo rumah tanggane awake dhewe rusa lek ibuke cah-cah niki rusa, Pak. Tenan, rumah tanggane dhewe ambruk lek ibuke cah-cah niku ambruk. Kurang hebat piye Kanjeng Nabi ditinggal garwane ya susah tenan kok. Iya apa rayu? Lho lek ngono wong wedok kuwi hebat sampean iki cagak. Pokok sampean rusa omahe ya rusa mergo sampean kuwi cagak. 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 Diomongi mek mendeli. Wong wedok hebat iki mergo wong wedok Kula golek sampean mulih Bu sing ngaji ning masjid sapa lho mau Pak Lukman apa judule? Lho tenan. Jeneng Nabi ditinggal cagake ya susah kok. Lho nggih, Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Sapa gak wedi karo Pak Harto? Jenderal bintang 5, Pak. Dijuluki bapak pembangunan. Eleh bocah ditinggal Ibu Tin. Kolek ambruk. Pak Harto iki lare dadi presiden bocah ditinggal cagake iki lho. Lho, mula sampean ki hebat. Ngono lho. Lho. Pak Habibie kurang hebat piye? Ditinggal garwane Ibu Ainun Habibie yang lenglong lho yo. Bendina ning TMP Taman Makam Pahlawan Kalibata, Pak. Meminta kepada Allah bendina ziarah kubur gini garwane. Menangis ya Rabb. Segera pertemukan aku dengan Ainun, aku rindu Ainun, aku kangen Ainun. Lho, Pak Habibie ki wong hebat, Pak. Wong pinter sak donya tau dilumpukne anek 10, salah satune jenenge Pak Habibie kuwi lho, Pak. Pak Habibie ki saking pintere, Pak, tau nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lho sampean ra percaya ta? Pak Habibie ki saking pintere nggarap soal 10 bijine 11, Pak. Wes golekana wong pinter sing nggarap soal 10 bijine 11. Lho kok saged Pak Lukman, Pak Habibie ki nggarap soal 10. Lah soal 10 ki tibane nek sitok sing kliru gurune lek nulis soal. Karo Pak Habibie dilurusne, dibenerne. Ini kalau angkanya begini ndak ketemu rumusnya Bu Guru. Angkanya seharusnya begini. Wah gitu ya Habibie nggih. Akhirnya karo gurune dibenerne. Akhirnya soal 10 digarap bener kabeh entuk biji 10. Krana benerne soal sitok sing salah ditambahi sitok oleh biji 11. Lho ditinggal Ibu Ainun Habibie ya lenglong kok. Nggih napa nggih? Pak SBY kurang hebat piye? Pendiri Partai Demokrat, Pak. Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono. Oleh. Demokrat meh dicaplok uwange mergo ditinggal garwane iki lho. Lha wong wedok kuwi maka jadilah sampean istri yang salihah. Insyaallah akan lahir anak-anak yang salih. Anak irasah dikongkon sholat, pokok cagake sholat. Anak-anak ira sholat mergo cagake iki lho ora rusa. Lho nggih. Anak-anak yang tidak sholat iki mergo nyawang ibuke ndak sholat kok. Lho, anak sampean iki tenan lho. Anak iki gampang melu ibuke apa bapake? Wis sitok enek apa ora sing mangku anake iki? Delok niki mangku lho, masyaallah teng telecek lho. Kono belas kono. Lho. Belas. Lho delok. Belas. Melu ibuke apa melu bapake anake? Lho delok ngono. Belas. Anak sampean niki lho sangang sasi kok gendong ra pisah kok. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu lho. Lajeng sinten ibumu lho. Lajeng sinten ibumu ping 3. Lajeng sinten bapakmu ki lho. 3:1, Pak. Lha kuwi wonge nuntun lho kuwi. Lha kuwi kok melu bapake kuwi. Lho. Bae. Iyalah. Bae. Walah, sampeanmu kok ya mlaku rene to, Mbah? Malih aku rada kisinan malian.
Tiba nenek sing melu bae. Oh alah. Waya mulak mubeng rono ngono aja liwat kene. Alah. Mbah kadung aku bengok-bengok awakmu malah tunuk. Lah kok gawa putune, Cuk. Kere aku. Tenan. Alah. Ya mek kita uwi. Ya nek kita uwi. Liyane ya ndak enak. Lengke. Dadi sing Nabi iki dawuh ibumu, lagi bapakmu. 75% ku ibuke sing nggawa kebaikan, kesolehan, soleh-solehai anak nang ibuke. Bu. Anak ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat anake ya. Iki lho bunun sewu niki anak sampean lanang iki ta. Sampean salat kok lek melu salat. Lho nggih, sampean ngadeg ngene kok anakmu lak cek to sarunge kok melorot ta iki. Sampean salat, engko anak sampean nak melu ngadeg ngene. Nyanding ning kene dikon ngalih ya moh. Ngalih. Mulai gendane Pak, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Sampean Allahu Akbar, anakmu lek melu wabah. Sampean maca Fatihah anakmu ya sampean rukuk sujud salam. Bu. Salat. Rewang barang maghrib mulai mriki becek apa buah? Lek buah aja usume wong salat. Maghrib deng kok buah lho. Enek. Wong teko. Lek iki ketoke ra kacamataan iki tok iki. Mula teng Kepoharjo Kupoharjo diusumne. Lah nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara bowo ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biyo amplop piro sing ngocol iki lho. Nggih. Aja enek ibu ning Kepoharjo buka aurat. Engko lek ibuke buka aurat, anake ya buka. Anak-anak sing suka buka aurat iki mergo ngapunten ibuke iki ya buka aurat. Anake ning TPK diterni kudungan malah ibuke ngeteri ra kudungan iki. Nyok makonya. Wonge teko. Wonge untunge yeng. Lho anake brukut malah ibuke nggih trono SMS silite metu sithik. Ana sing SMA silite metu akeh, SMK silite metu kabeh. Wis rambute dirembonding disemir la ilaha illallah. Oh, kaose ketat, celanane ketat. Anake diterén TPK kudungan dilungguh ning ngarep. Dipangku, ibuke lek numpak rodok degek. Akhire kaose munggah, celanane mudhun, kathoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Mulai hari ini dan seterusnya ojo sampai enek ngeteri anak nang TPK anak kudungan, ibu enggak kudungan, ojo sampean kuwi cah. Bu, Nabi Nuh niku nabi Pak. Anake iki ora apik mergo cagake enggak apik. Pak Dudu ya. Nyapa to jenenge kan anak-anake Nabi Nuh iki kok nakal mergo ibuke enggak salihah. Garwane Nabi Nuh ki wong nakal, bojone Nabi Nuh ki jenenge Bunuh. Bunuh ki duduk wong apik. Bojone Nabi Nuh jenenge bojone Nabi Yusuf jenenge Bu Yusuf. Bojone Nabi Sulaiman jenenge bojone Mbah Yai Mohari jenenge Bumo. Bojone Pak Lukman jenenge Bu. Sapa muni buluk kuwi mau? Fir'aun niku bajingan tengik, Pak. Saking suwe lek bajing sampai Fir'aun iki diabadikan dadi wong elek mergo ngaku dadi pangeran ana rabbukumul a'la. Ngopeni bocah kok ya dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa mergo garwane Fir'aun
niku wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah. Iki lho. Mula pentingi peranan ibu. Bu. Aurate ditutup. Anake ben melu nutup. Sampai niki arep melu kegiatan apa ae melu. Tapi lek sajake disawang anak ora pantes aja melu. Lah mosok ibuke melu karnaval joget ning dalan. Ho a ho a. Enek apa ya? Ibuke ho a ho. Lah terus disawang anak iki pantes apa ora? Ke ibuke joget karo andulan. Ini enek ora ahuke. Karnaval ahuke enek. Sampeyan yo miyak. Lha nek sampeyan miyak disawang anake pantes apa ya? Sapa muni pantes ku? Mula ning Blitar enek ibuke melu karnaval ho anake ngetuk ning mburi karo muni ibu pekok. Sampean kuwi cah. Ojo melu karnaval nyuket. Nik nyawang anak uya pantes. Coba nek Agustusan enek karnaval awe minyak apa ya? Minyak. Piye to? Coba nek enek awe minyak. Besok ya enek wong mlebu swarga. Mergo nyapa enek rining dalan, ada duri di jalan. Niku dinggirne, Pak. Akhire wong liwat lancar. Jadi enek rining dalan niku ganggu wong liwat. Akhire disingkrihne. Mbok rine disingkrihne wong liwat dadi penak. Kuwi karo Allah dikei penghargaan mlebu swarga. Mula besok enek wong ning akhirat mlebu neraka. Mergo nyapa? Melu karnaval ganggu wong liwat. Jadi so enek uang mlebu neraka ki akeh sing mergo ho a. Piye nyok men miyak mau ya? Pangan miyak. No men nek mlebu neraka enggak miyak. Duh, enek uang mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong miyak. Mlebu neraka ndak apa-apa. Minyak apa ya? Aku tak minyak. Ngaku wedi lek mlebu neraka mergo ganggu wong liwat tok. Minyak. Mulai rada wedi ta. Iki lho mesakne mobil-mobil sing liwat iki lho. Waduh keganggu karo awake dhewe. Mula aku seneng nek pengajian iki ning kene ora ganggu wong liwat, iya ta? Ngono lho. Iya, minyak apa ya? Minyak. Lek mboten minyak tapi ndelok sami ugi sami mawon silit babi dientup. Lho sampeyan iki lek senam-senam to. Wong senam ki olahraga. Lah olahraga itu perintah agama. Enggak melarang agama panjenengan senam tapi tulung milih gen tertutup. Aja ibu-ibu senam kok ning pinggir dalan. Disawang wong ra pantes, disawang anak ra pantes. Lek melu senam ki tertutup pakaiane ya longgar. Ya Allah, wis sename ning pinggir dalan, pakaiane ketat, kaose ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Ngono ki disawang anak ora pantes. Roh ibuke nggih celana trining kaya ngono ki anake terbu, odokmu etok iki. Odokmu mingis, odokmu iki lho. Oh, mergo jenengan kuwi cah lho tenan. Mula sampeyan tingali rata-rata wong rumah tangga ki sing mati dhisik lak sing lanang. Ayo ning Kepuh Harjo ki rondone karo dudone akeh endi? Oke rondo. Lah nyapa kok wong rumah tangga rata-rata sing mati dhisik sing lanang? Lek sing mati dhisik sing lanang cagake jek enek. Rusa. Ini bentuk kasih sayang Allah. Yo ning Kepuh Harjo enek wong kok sing mati dhisik sing lanang. Sampeyan delok kiwa tengen omah lak resik, jero omah resik.
ruang tamu resik, kamar resik, pawon resik, kora-koran tuntas, mbah-mbahan tuntas. Anake dolan disawang pantes, anake sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Lah nyapa? Mergo cagake cek enek. Lah jelek sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Omah wis ra rupa omah, ruang tamu resget. Wis pawon wis reget, kamar kok susuh manuk. Ya Allah, umbah-umbahan seminggu dikumtok, kora-koran ditumpuk tok. Sing lanang ya Allah nyepot sempak disale meja makan. Oh, anak iki dolan umbele meler. Anake sekolah yo klambine ra dilebokne yo ora disetrika. Dilalai soalé gak dislerekne akhire kacuke metu. Lho pancen bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lho tenan, Pak. Mula sampean jadilah wanita salihah. Jadi pesan Isra Mi'raj itu Rasulullah sedih, berduka di saat ditinggal istri. Itu Rasulullah manusia mulia. Itu menggambarkan bahwa perempuan itu punya kedudukan mulia. Mula winginane diberitakne teng TV One, enten mbok rondo niku wedok. Ora lek kumuni bener apa salah iki? Enek mbok rondo wedok niku mboten duwe bojo. Niku duwe anak 12. Anake cilik-cilik. Lah kok sing kakung sedo. Anake 12 digedhekne karo mbok rondo, ya Allah, lah kok sing 10 dadi dokter. Sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo cah. Kula nembe ngaji teng Blitar. Sing ngundang mbok rondo, anake cilik-cilik 3 sing kakung sedo. Mboten rabi neh bakul brambang. Anake digedhekne lho kok sing barep niku daftar Akabri, angkatan darat Katut, Pak. Akhirnya jadi tentara, sekarang jadi komandan batalion dinas teng Riau. Pangkatnya letnan kolonel. Anake sing rabi nomor 2 niku jadi PNS dinas ning DKI Jakarta. Jadi anak buah Pramono Anung. Ki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo cah. Oh. Jadi wanita solihah nggih mergo jenengan cah. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi susah, ditinggal pamane, ditinggal garwane, terus Kanjeng Nabi dihibur karo Allah. Muhammad, kowe saiki ning bumi susah, ayo munggah nang langit. Akhirnya munggah nang langit, iso petuk swarga, iso petuk roh swarga, roh neraka. Nalikane roh neraka, ya Allah, lah kok isine ning neraka ki dawuh Kanjeng Nabi sing akeh wong wedok. Wong bosong roh swarga, lah kok tibakne sing akeh isine wong lanang munyuk men, wong miskin. Dadi ning swarga sing akeh isine wong melarat, ning neraka sing akeh isine wong wedok. Ketika Rasulullah kundur Mi'raj, diprotes kali perempuan. Lho Kanjeng Nabi, tenggen kula iki wong wedok sregep ibadah, jamaah sing sregep wong wedok, pengajian sing sregep wong wedok, istighosah wong wedok, yasinan tahlilan wong wedok. Nggih, kok kata sing mlebu jamaah sing akeh ya wong wedok, kok kata sing mlebu neraka to Kanjeng Nabi. Padahal semangat ibadah ki wong lanang karo wong wedok semangatan wong wedok. Kanjeng Nabi dawuh, heeh. Nek ngomong ning ibadah wong wedok ki sregep, luwih sregep tinimbang wong lanang. Lha terus napa sebab Kanjeng Nabi? Wong wedok ki pinter ngadai banyu, tapi gak sadar lek timbone bocor. Wong wedok lek ngomong ning ibadah jan nuntang, Pak. Tapi gak sadar lek timbone bocor. Wong wedok ki sregep ibadah ning permasalahan sitok gak pinter njaga lisan. Kakean kakean cang, kakean komen. Sing marak ning entekne ganjaran iya komentar. Akhirnya disurvei apa tenan wong wedok iki kakak ngomong enek wong lanang 10 didepi jajan sak piring, enek wong wedok 10 didepi jajan sak piring. Endi sing akeh komentare? Lah tenan wong wedok 10 didepi jajan sak piring, lah kok nyekel jajan lagi nyekel wis ngrasani, kok gak gelem mekar ya. Ono nyaut yo ngono iku yo lek tepunge duduk cakra. Lek tepunge cakra lak gelem mekar. Kono nyaut ora mergo tepunge, mergo lek nguleni karo banyu adem. Njajal lek karo banyu panas kok lek mekar. Jek nyekel tok sing ngrasani wong telu, Pak.
Akhirnya dicakot karo sebelah. Lha kok ngrasani neh ndak patek legi. Kono nyaut yo ngono iku lek gulane sing putih. Kae njajal lek gulane sing buluk lak legi. Kono nyaut mosok lali yutun ora yo ngono ki cetile masalah. Nyakut jajan kok wong 6 sing rasane, Pak. Lah wong lanang ki mau 10 didepi jajan sak piring apa mikir mekrok mengkerep mekar wet sak piring terus ayo jajane dintekne an-nadzafatu minal lho malah ganjaran. Lha tenan tibakne wong lanang wis ora mikir mekrok-meker lah kok sing wedok masyaallah. Enek wong wedok budal becek karo sing lanang. Mriki becek apa Bu? Bu. Teko lokasi buo sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Mari cukup maem jajan diaturi kon dahar. Mari dahar terus ngelungne amplop sing lanang bowo 50, sing wedok 30. Metu teko terap sing digawani jajan sing padahal mek 30. Bojomu 50 gak digawani jajan komentar napa mboten? Pancen pinter jaga lisan. Kuwi cara wong wedok lho ora kene peko aku becek 50 sing 30 kok gawani aku kok malah ora. Karena wong lanang pinter jaga lisan ora komentar blas akhirnya numpak motor ngeng. Ya Allah jenenge wong wedok ora kanten urung teko omah iki digawani jajan kok jajane dirogoh. Lah kok diitung nyira lu. Ngomong ning sing lanang ya mek telu. Berarti aku becek 30 jajan sitok 10 yo ya. Bojomu nyaut ora wong dalane angel bangeng ora ngrasani. Malaikat ning langit krungu ya Allah yu sedekah 30 kok ge ngrasani coret sing 10 kari 20. Akhire teko omah sing lanang pinarak nang ruang tamu sing wedok nang kamar. Lah kok anake mlayu ngene bapake, "Pak, ya, mantane ayu apa ora ya?" "Ora roh, aku adoh kok dekor." Lho ora ngrasani. Melayu nang ibu-ibu mantane ayu apa ora Bu? Jane ayu nduk, tapi sing macake ndak iso rupane malih kaya kokok beluk. Malaikat ning langit krungu ya Allah yo sedekah kari 20 gak kok eman coret sing 10 kari. Lah kok anake terusne sinten tebuk sing macai iku lho salon Intan Kasembon. Ndak godak macai larang. Malaikat ya Allah kali 10 ndak kok eman coret sing 10 bowo 30 ganjarane sing lanang buah 50 utuh mergo pinter jaga. Nek jenenge wong semangat yasinan tahlilan iki wong wedok ibu budal jam 1 awan mulih jam 4 Pak. Wah semangate yasinan tahlilan mari ngono manakipan kadang cek khataman. Eleh wong lanang malam jemuah setengah jam wis mulih. Kene 3 jam. Ning sayang mari yasinan semangat la ilaha illallah la ilaha illallah lagi metu teko gawangan wis komentar lah kok ngrangkul kancane padha wedoke soge ndak cocok omahe tingkat tumpakane Pajero ngopeni yasinan mek pecel ngono muni ngono ritek sambele sengak. Sampeyan tau roh wong lanang yasinan mulih ngrasani enggak enek lah nyapa mergo cangkeme ngemut rokok. Piye lah ngrasani Mula wong lanang iki lek yasinan ganjarane utuh mergo gak ngrasani mergo cangkeme ngemut. Mula ibu-ibu lek pengen gak ngrasani mulai sesuk bar yasinan ngrokok. Mula NU ki menghalalkan rokok mergo nyapa ngrokok ki nyegah ngrasani. Oi. Rokok ya. Mula sampean sing pinter jaga le. Pesan. Sampeyan tak kei resep kok jagongan nang emperan omah. Enek wong 5 maune nyeritakno anak, nyeritakno penggawean. Lah kok enek sitok sing arep menggok ngrasani. Sampeyan ndang muni sing buanter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan al-fat. Acara salajengipun inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an dalam rangka acara rasa
Lek sing ngrasani lak cangkeme klakep gak itu ngrasani. Lek mono ayo pinter jaga lisan niku hadis Mi'raj. Pun akhirnya Kanjeng Nabi Mi'raj panggih Allah, akhirnya nampa amanah perintah salat 5 waktu, Pak. Gila. Kanjeng Nabi niku urusan salat niku ditimbali langsung. Ini menggambarkan betapa agungnya salat. Pak Lurah kok nyeluk wargane langsung kongkon menghadap Pak Lurah, ini mesti urusan penting, Pak. Lek ora patek penting, halah cukup liwat kami tuwa. Wah, omong-ono kae yutun ngene wis cukup awakmu. Tapi lek penting yutun diceluk langsung. Ini menggambarkan lek salat itu ibadah yang mulia karena apa? Kanjeng Nabi ditimbali langsung, Pak, untuk menerima SK salat 5 waktu. Yang asalnya 50 disudo akhirnya kari gangsal wekdal. Mula salat itu istimewa. Lek poso, lek haji, lek zakat niku perintah Allah tapi melalui malaikat Jibril, tidak untuk salat. Mula salat iki karo poso Ramadan beda. Poso Ramadan iki wajib apa sunah? Poso Ramadan iki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Kok sampean loro oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok ben ning Kepuh Harjo lek enek wong Ramadan kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Lah pripun Pak Lukman? Ndang golek kacang atom karo roti sisir gek diendangi. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuranen Pak D. Aku lagi ngerti iki lho lek sampean lara. Lara piye? Lah iki sasi Ramadan sampean isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi berarti sampean Pak Dene menteleng lara ndasmu kuwi pancen aku ora sir poso. Beda malih karo kaji. Kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib. Ya do mulih iki nang ndi? Nang jeding apa mulih? Oh, kamar mandi. Mula mau diomongi lek pengajian kon pempesan. Lha iki mlaku neh kakung. Nang ndi, Kong? La ilaha illallah. Mula ibu-ibu tak peseni, lek duwe putu aja dititipne mbahe. Ngono lho, bapak sampean iki ngopeni sampean tok lho wis kesel pirang-pirang tahun nyekolahne, nguliahne, gekne omah. Ngono kok putune panggah di lha kok mbahe wayahe pengajian malah diek eret-eret karo putune. Engko sing duwe putu titipne mbahe jupuken. Mula akeh to mbahe iki arep jamaah ngendi Pak Diranyang ya putune ra kena ditinggal lho lak tenan to. Putu ki ganggu mbahe. Sing mbahe dititipne apa sing putune dititipne mbahe bar pengajian diju. Gak mesakne to ngrepoti mbahe, ngrepoti bapak ibu sampean. Nah, iki nek sing batin terus. Nah iya kayak mulai ngerepoti bapak ibu kula kan ya wis mulai lahir sampai urung lahir sampai gede ngerepoti ya. Pancen wong tuwek penak ngaso jamaah istighosah pengajian layon nek karo putune. Bar pengajian putune anake dijupuk Bu nggih. Iki anak sing dititipne mbae. Wonge kudu ngireng kuwi mau neh. Ya salat ki beda karo kaji. Kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne wong sugih-sugih tok. Sampai nek melarat oleh ora munggah kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula kok ning Kasembon enek wong tumpakane mobil apik Pajero mae tingkat kok urung kaji berarti kuwi wong ngono lho. Bu Sekdes wis kaji apa urung? Bu Carik wis kaji apa urung? Oh berarti carikmu wong. Bu Carik kemudian iki wae. Bu, oh teng kamar mandi iki mau. Oh alah. Jadi lurahe wis kaji apa durung mriki? Dereng. Lurahe pun Pak Lurah pun kaji. Oh berarti Lurah Kepuh Lurah Kasembon mergo wis munggah ka. Kados Abah Yai Muhari barang iki rong kaji, melarat iki. Wonge melarat iki.
Termasuk Pak Lukman barang kuwi Kiai Haji niku kliru, kula dereng kaji, kula wis umroh. Lek kaji durung berarti Pak Lukman wong larat. Mula tenan kok mulih sangonono. Mergo Pak Lukman wong beda karo salat. Nek salat iki gak ndelok sugih, gak ndelok melarat, sugih wajib salat, melarat ya wajib. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Iki lho, Pak. Ning rata-rata wong Malang karo wong Blitar iki lek wis lara gak salat. Lah rumangsane lara oleh ninggali salat gak oleh. Sama jajal sesuk ning rumah sakit Saiful Anwar, pas teko kono maghrib, deloken sing gluntung turu lak panggah turu ora salat. Malah enek sing takon, "Bu, ayah kok mboten salat? Ayahmu lara." Malah justru lara ki lho salat to. Mergo wong lara ki kemungkinane loro, lek ora waras ya lho mati kok ninggali salat iki. Mula tenan lek lara panggah wajib salat. Bu. Tapi masa palungan kabeh wong wajib salat, enek sing dipenging sitok ya kuwi wong gendeng. Loh, Sugiya kok gendeng dipenging salat. Warasa kok gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong, mula lek ning kasembon enek wong ra salat, oh berarti kuwi wong Bang mriki kathah wong gendeng. Iki ning rawuh ya enek ning endeng. Dadi wong lek ra salat hina di hadapan Allah. Bu Carik niki nggih. Oh ya Allah, Bu Carik salat nggih. Nggih. Lek enek Bu Carik kok ora salat berarti carike ya tenan wong gak salat iki jan koyo wong gendeng. Iki sing gak salat ya batin cangkemmu ngono. Ya pegel salahmu ora salat. Mula lek ning kasembon nek pilihan lurah tenan. Sampeyan kudu delok piye salate. Sing kok delok sing kok pilih lek iso ngapunten sing salat. Mergo lek enek lurah kok ora salat berarti sampeyan duwe lurah. Lho tenan. Sampeyan ki lek anak wedok ayu dilamar cah lanang, aja kok takokne penggaweane dhisik. Sampeyan teliti sik salate piye. Lho lek sampeyan duwe mantu terus mantune ra salat berarti mantune lho ino tak mong. Mula lek ning sawah iki Jumatan. Maksude lek dina Jumat ning sawah iki mulih Jumatan. Kok enek wong ning sawah usume Jumatan malah ra mulih lho berarti sing ning sawah wong anak sampean ki lek takon, "Bu, ayah ora tau Jumatan." Jawaban tegat, "Ayahmu pancen Bu, nggih napa nggih?" Ngono lek tanggamu ora salat liwat ngarepamu, tenan dudingen, ki lho wong gendeng liwat, ki lho wong gendeng liwat. Wes jan tenan wong lek ora salat jan kaya wong ndeng. Oh. Salat. Ben ora diarani wong. Iki sing selawatan waras kabeh. Alhamdulillah kabeh salat ya. 5 waktune trep. Enek grup selawat tok ora salat 5 wektu iki grup selawate berarti akeh sing Nama nilai lek tanggane ra Jumatan wis ora usah dilokne dibatine pancen kuwi wong edan. Duh tenan, Pak. Lah pancen kenyataane manusa ki ning donya enek sing ibadah enek sing ora. Enek sing salat enek sing ada 3 faktor sing marakne manusa iki gelem ibadah, gelem salat. Siji krana faktor duwe iman sing kuat. Lho wong salat ki butuh iman, Bu. Mergo nyapa? Salat ki ning donya ndak oleh apa-apa. Ibadah ki ning donya enggak payu, Pak. Sampeyan ning donya ki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Tak baleni, sampeyan tuku sepeda motor ngangge duit apa ngangge salat? Lho lek ngono duit salat iki gak kena digawe tuku to. Mulane gak kabeh wong gelem salat, mergo salat iki gak kena tuku. Teng mriki sing kathah wong iki sibuk golek duit apa sibuk salat? Sampai YouTuber ya oleh uwek. Sampai aku rene iki rumangsamu golek apa dajan?
Mula manusa lek kon ibadah angel, mergo ibadah ki urusane ora donya, urusane akhirat, Pak. Lek akhirat ki ora ketok, barang lek ora ketok kudu diimani. Sampeyan ki ning donya sing kena gawe tuku wis rungokno. Sok lek wis ning akhirat sing kena gawe tuku ki ibadah. Sing kena gawe tuku swarga ki duduk dhuwit, salat. Sing kena gawe tuku omah ki sok ngaji. Sampai Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian kaya jenengan iki. Niku dawuh Kanjeng Nabi badallahu baitan fil jannah miyakutin hamra alahu arbauna baban. Sapa nge gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah digawekne omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi ngaji ki nek gawe tuku omah, Pak. Sok ning akhirat duit ora kena gawe tuku omah, sing kena gawe tuku omah lho. Mula ibadah ki hubungane karo akhirat. Ibadah ki hubungane ora karo donya. Mula ibadah ki lek dingen-ngen nang donya kan ndak oleh apa-apa to. Samane seprono seprene salat olehmu apa? Ayem, tanggaku ora salat yo ayem kok. Malah tanggaku sregep salat darah tinggi ra mudhun-mudhun kok. Sing ora tau salat lho tensine normal. Mula gak kabeh wong kasembon gelem salat. Mergo salat ki lek diitung ning donya ki nyakune apa-apa. Iya apa ora iki? Sampeyan pendak Ramadan poso olehmu apa jajal? Luwe. Mula gak kabeh wong kepuh harja Ramadan poso. Mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso yo ora nyapa-apa. Iki lho. Mula ibadah ki urusane akhirat, Pak. Mboten donya. Lah akhirat ku butuh diimani. Mergo akhirat ki ora ketok. Akhirat ki hari ini dalam cerita. Ngono lho. Lek sampean ra iman karo akhirat emoh, mergo ibadah ki ning donya nyaune ta. Malah kadang ibadah ki lek diitung rugi ya. Kaya-kaya lho. Ayo wong kasembon wis munggah kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning kasembon akeh. Mula gak kabeh wong kasembon gelem munggah kaji, mergo kaji ki ngetokne dhuwit. Mulih kaji nyaune ta. Nek kaji ki jenenge furodak 750 juta, wis. Lho ki lek wong ora iman karo akhirat, 750 juta kok dike kaji lho, mending tuku sawah. Nyoto. Lho kaji niki enek furodak 750 juta iki. Ning Mekah Madinah mek 18 dina. Tahun 2004 niku adik kula sak keluarga budal, adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya to. Musdalifah ke Mbak Yuku bucare. Lah nyapa Raffi Ahmad gelem bayar 750 juta. Mergo dhek iman, aku sok lek mati kok ora kaji. Kon milih mati Nasrani apa Yahudi? Lho urusane lak sok lek wis mati to. Lah oke. Nek kaji ki jenenge plus 350 juta antri 6 tahun. Kenapa akeh wong daftar? Sakniki kaji plus iku antri, Pak. Lah nyapa kok gelem ngetokne dhuwit 350 juta iki lho. Mergo kaji ki kangge sangu lek wis mati. Kangge akhirat. Ngene lho yu. Enek kaji jenenge reguler iku 20 juta. Antrine saiki 26 tahun. Enek kaji murah langsung budal mek 10 juta. Jenenge kaji amanah tapi syaratnya kudu mati dhisik. Nggih napa nggih? Lho nyapa kok padha gelem kaji mergo iman. Arep budale wong sak kasembon diundang jeri Walimatus Safar, pira biayane? Mulih kaji terapi seminggu ndak dibongkar. Wong sak Kepuh Harjo ziarah kaji. Kabeh dingoni karo rawon, enek sing njaluk jilbab, njaluk tasbih, pira wiragate. Atik wong Kepuh Harjo ki gregetne ziarah kaji sak elep sing gawa gula mek sitok. Lah saiki nyapa ning kasembone nek wong gelem munggah kaji mergo sadar iman lek kaji kuwi kangge sangu lek wis mati, kaji kuwi kangge akhirat. Mula rasa gemuh, rasa gumun ning Kepuh Harjo, enek wong sregep salat kok ning donya malah melarat ra barbar. Enek wong ning donya ra tau salat sugih masalah.
Lha pancen salat ora kangge sugih, Bu. Salat ki kangge sangu lek wis mati. Dieling-eling. Ini ki lek gak tak atur ning jenengan-jenengan ki ibadah cegeh. Mergo ibadah sering digathukne karo donya. Mula aku lek enek wong Kebo Harjo sregep jamaah ning Masjid Sabilil Mutakin, aku mek batin, kowe kuat pirang tahun nehmu jamaah. Mergo jamaah ki ning donya tak oleh apa. Mula rasa gumun nek wong sregep nyambut gawe salat emoh. Pancen nyambut gawe iki nyambut gawe saiki oleh panen saiki kok. Nek ibadah kan mboten. Nggih napa nggih? Nek ngono ibadah ki butuh jenenge iman. Ora usah gumun nek ning Kebo Harjo nek wong sregep salat duha. Nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak. Pancen salat duha ora kangge panen, salat duha kangge sangu lek wis mati. Boleh sama sholat duha kok gathukne karo panen, golek ora panen leren nek sholat duha. Yo, lho lek ngono ibadah ki sangu mati. Ibadah ki kangge sok. Samane lek budal jamaah takon yo sregep jamaah olehmu apa? Sok. Kowe sregep sedekah olehmu apa? Kowe sregep ndheris Quran olehmu apa? Kowe sregep pengajian olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiane judule apa? Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Donya ki panggenane ngamal, akhirat panggenane piwales. Donya ki mek panggenan salat, akhirat ki lho sok diwales salat sampean. Donya ki panggenan deres Quran, akhirat panggenan piwales. Dadi ning donya kon ngamal ora diwales, ning akhirat diwales ora kon ngamal. Donya panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Ning donya mek kon nandur, panene sok. Donya ki panggen bayar arisan, akhirat ki panggenan betok. Mriki nek ngalami oleh arisan apa? Motel. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat panggenan wong lek ora yakin motel, emoh melu arisan. Wong lek ora yakin akhirat, emoh salat. Wong lek ora percaya panen, emoh nandur. Wong lek ora iman karo sok moh saiki ngibadah. Mergo ngibadah ki olehe bayi ning kandungan kuwi dikeki sikil, ora kanggo ning kandungan. Apa dikeki sikil kon playon? Bayi dikeki mripat ning kandungan ra kanggo, sikil, tangan, lisan, kemaluan gak kanggo. Bayi ki protes, Gusti nyapa kok diparingi sikil apa kan bal-balan? Kok diparingi lisan apa kok nyanyi? Kula teng kandungan mboten butuh Gusti. Butuh kula teng kandungan sitok apa? Plasenta. Bayi ki sadar pentingnya sikil. Lek wis bayi ki ning kandungan terus pindah ning alam donya. Ya Allah tibakne sikilku kanggene saiki. Ya Allah tibakne mripatku kanggene saiki. Ya Allah tibakne lisanku kanggene saiki. Bayi ki ning kandungan gak di sikil ndak masalah. Lagi bermasalah lek wis pindah nang donya. Awake dhewe ning donya ki gak salat gak masalah. Gusti damel apa kula dikengken salat, kokon pengajian, kokon deres Quran, kokon jamaah. Kula mboten butuh teng donya, butuh kula ning donya sitok, duit. Sampeyan lagi sadar pentingnya salat lek wis pindah nang alam kubur, Pak. Ya Allah tibakne salatku kanggene saiki. Ya Allah tibakne jamaahku kanggene saiki. Lehku pengajian, lehku deres Quran, lehku nggawa sedekah, tibakne kanggene lek wis mati. Mula lek enek wong kasembon ning donya orang ibadah, kuwi persis kaya bayi ning kandungan pindah ning alam donya dalam keadaan cacat, ning kandungan sikil gak kanggo. Mosok pindah ning donya, ya Allah, kae kok di sikil aku kok ora, kae kok di mripat aku kok ora. Kayak kok di tangan aku kok ora. Lek wong kasembon ra salat, ning donya ndak masalah. Lagi bermasalah wis pindah ning alam kubur lho, kayak kok di salat aku kok ora. Kayak kok di pengajian aku kok ora. Kayak kok di sedekah aku kok ora. Lho lek ngono clear, ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge
Sing tukang azan iki rawuh Pak nggih. Sing tukang azan teng Masjid Sabilil Mutakin rawuh. Pak, aku tak takon sampean sregep azane olehmu apa? Tak takoni saiki kok sok lho. Sampeyan delok wong tukang azan lek ning donya ora oleh apa-apa to. Sampeyan delok sing azan nak panggah kuwi. Ora tau Masjid Sabilil Mutakin azan royokan ora tau sing azan panggah kuwi. Iya apa ya? Tapi lek Pak Lurah ngedum beras miskin kabeh royokan melu antri, tapi lek azan gak tau enek sing royokan, sing azan panggah kuwi. Mergo nyapa azan ki lek kok itung ning donya ndak oleh apa. Tapi lek sampean iman nang akhirat, sampean rungokne sing sregep azan. Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing dipastikan masuk surga. Kula sebutne setunggal mawon, gak tak sebutne kabeh. Wong sing dijamin masuk surga niku kadhawuh Kanjeng Nabi, waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong tukang azan ki ning kasembon sepele sederhana, tidak ada punya nilai, tapi sok ning akhirat digaransi mesti mlebu swarga. Lah swarga ki ora saiki tapi Pak sing tukang azan sampean terus nih. Wong lanang sampean rasan diamal ndaki-ndaki sregep adzan ning Masjid Sabilil Mutakin istimewa Pak. Digaransi mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Aja adzan tok. Bar adzan kliti-kliti mulih. Piye to Bro kok ora jamal dari Pak Lukman kon adzan tok wo pekok kowe iki. Mula lek ngono kabeh arahe ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge mula Quran dawuhe hudallil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Wong sing takwa ki sapa? Alladzina yu'minuna bil ghaib, ya ki wong-wong sing iman karo barang ghaib. Barang ghaib ki barang ora ketok, barang ghaib ki cara Luqman ngomongne sok kuwi barang ghaib. Wong lek wis percaya karo barang ghaib karo sok kok lagi wa yuqimunas shalah, lagi gelem salat. Mergo salat ki ning donya gak oleh apa? Oleh. Dadi sing oleh apa yu'minuna bil ghaib, iman karo barang ghaib iki, iman karo sok munculne gelem salat. Lek wis iman karo sok terus ora cetil, ora pelit, ora cerek, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Diparingi rezeki karo Allah itu sebagian diinfakne Pak. Enek pengajian gak eman, enek masjid gak eman. Mergo sadar awake dhewe sok bakal mati. Lah sangune mati ki salah satune jenenge sedekah. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula manusa ki lek urusan donya karo urusan ibadah sampean delok. Lak semangatan urusan donya. Mergo urusan ibadah ki oleh esuk. Lek donya oleh sak. Lho. Mula awake dhewe lek urusan donya prinsipe lak 3 siji, aja sampai kalah. Jangan delok. Duwe omah aja kalah karo tanggane, dulure, kancane. Duwe motor aja kalah, duwe mobil aja kalah. Duwe klambi aja kalah. Duwe kalung gelang aja kalah. Duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yo robani, tek kula robina. Ora gelem kalah. Yo aku tas tuku lemari es piro 1 pintu, murah, larang tekku 2 pintu. Kono nyaut larang tekku 3 pintu. Gak gelem kalah. Kono nyaut larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe urusan donya aja sampe ayo jajal, mbok urusan akhirat. Apa enek sing prinsip aja sampe kalah. Roh tanggane sregep jamaah ki domblong, nek ora yu lek budal mubar azan, aku aja sampe kalah. Sadurunge azan kudu budal. Ndak enek. Ndak enek. Roh Masjid Sabilil Mutakin akeh wong jamaah kok mikir melu jamaah, ora. Malah mikir pengen dodol weci ya. Yo masjidnya kok ruame iki didoli dawet lah ya luaris yang. Ya ora. Nek urusan donya aja kalah lek ibadah blas gak pengen kalah. Roh tanggane sregep poso sunah, pendak sawal nyawal, pendak Senin nyenen, pendak Kemis. Domblong.
Kok rayu lek wis digem Senin Kamis ki lho aja sampai kalah awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasyura, Asyura, Arafah, Tarwiyah aku kudu poso. Dak enek. Lek donya aja kalah lek urusan ibadah. Prinsip aja sampai kalah gak tinggi. Nomor 2 sampean delok, urusan bodoh donya menurut dia prinsip apa? Selalu ingin tambah, deloken. Sampean delok awake dhewe iki. Lek urusan donya lek pengen tambah, di motor iki pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Kasembon tuku perumahan nang ngantang tuku nang batu nang batu itu urus pengen tambah sampai pegawai negeri setahun jenenge pegawai negeri setahun 12 wulan digaji ping 12 njaluk tambah gaji ke-13 ki apa enek le bulan ke-13 lebu cari dadi ning Indonesia ki lucu enek wong ora nyambut gawe digaji kuwi ning Indonesia ya kuwi gaji ketiga bulane enek apa ora yo Indonesia ki ruwet. Orang yang bulan ke-13 kok bayaran. Terus duit apa kuwi? Ngono kuwi sing nampa ya demen kok. Mari dikai gaji ke-13 jalukne ke-4. Enek apa ora gaji ke-4 bulan ke-14? Kula ijane masyaallah. Pemerintah kok iso kaya ngono. Kok enek lo gaji ke-13 14. Mbok karuan ditambahne gajine umpama gajine ki 10 juta terus untuk tambahan gaji mbok didadekne 12 juta ora salah iki sing ke-13 iki sing ke-14 rumangsamu rakyatmu bodoh kok piye to tenan Pak mbok ora usah aneh-aneh rumangsaku karo ora usah kok kekne guru-guru kuwi untuk pegawai-pegawai kekno guru TPK iki lho guru MI barang iki lho kok dadak ke-13 ke-14 hoi urusan dunia ngono kuwi pengen tambah. Mun ora sang gumul nek ning Indonesia nek Alfamaret, Indomaret, Alfamaret. Ya ngono kuwi donya iki. Wis ning kono Alfamaret adek nang kono. Iya. Tapi lek ibadah gak pengen. Tapi lek donya pengen. Ya apa ya? Ning ngrungokne karo ngomong apa ora padha. Lah ngomong muni ngene iki mergo ngomong ya ngenyangi. Tapi lek urusan ibadah blas gak pengen tambah. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya ya. Delok sing jamaah ning Masjid Sabilul Mutakin wedoke lak panggah kuwi. Wedoke papat yutun yujah yusri yujem. Ora tambah-tambah, tapi lek donya njaluk. Tapi lek jamaah ora. Alah sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Sing ora tau duhan kok nambah duhan ya ora susah. Oke. Mulai urusan dunia tambah ibadah blas. Sing ra iso maca Quran mbok ya walah yo. Dadi wong Islam ora iso maca Quran. Mbok ayo to yo belajar ngaji Quran. Sing sepuh-sepuh dilumpukne engko belajar ngaji ning Masjid Sabilul Mutakin. Engko dienekne TK, apa kuwi yo taman kawak-kawak. Mak-mak nglumpuk engko matur ngene Bu Carik engko ben diaturne Pak Lurah kon golekne ustad yo mak-mak nglumpuk ning masjid malam Rebo bar magrib sampai ngisa ngaji Quran bih ndah nibate bareng rawatka ro tak kastro di waos jemblem ya ta awake dhewe ra iso maca Quran kan tenang napa nggih sama delok sing gak iso maca tenang. Tapi lek bodone gak tambah kok ora Duh pengen tambah sampai lurah lho dikai jabatan 6 tahun njaluk tambah 2 tahun kok. Ya apa ora? Ya wis ngono kuwi urusan donya iki Bu Carik. Pengen tambah. Ngono kuwi Bu Carik. Tenan Bu Carik. Kuwi lurah ngono kuwi lek Carik ora paling. Tenang, wis ngono kuwi urusan donya pengen, urusan ibadah gak pengen. Lho, nomor 3. Urusan bondo donya awake dhewe iki ndek prinsip betah. Lek ngomongin donya kok betah. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulai peteng ya betah. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi kok ya jenenge omahe ning Kasembon
Dinese iki ning Ampel Gading ngono lho, Pak. Malang sing perbatasan karo Lumajang lho. Bendino nyang ki lho betah. Lho padahal kene kono masalah urusan donya ki betah masalah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam kudu ngising dimpet. Betah lek urusan donya sampai saiki ning Indonesia iki enek toko jenenge toko Madura. Kuwi lek nyambut gawe iki 24 jam, Pak. Masya Allah lek donya kok betahe. Kira-kira enek wong salat sedina sewengi ngene. Tapi lek nyambut gawe sedina sewengi iki enek ndak leren. Ya ngene iki manungsa. Malah enek ning Malang sebelah kono ki sadurunge Panjen, enek toko Madura ki ditulisi toko Madura, buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari, kerajaan mening jenengan. Jadi lek urusan donya manusa ki betah, masa urusan ibadah gak duwe. Deres Quran 5 menit mripate diudak wis ra betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen, tak sawang sikile slonjor, ateko slonjor, ateko enek sing dilak-diluk ndegek ngene. Mari ngono balik neh, ndegek neh. Iya apa ora? Ya tidak urusan ngaji wis ndak mentah. Nenek sing noleh memburi, mulih nyak iki apa engko? Wis ora dulu ora betah. Tapi lek donya betah iku kok ning ngaji lho Pak Lukman dilungkas ya wis mari. Jan. Enek lho aku teko iki lho mau lungguh iki jejeg ngene. Lho kok suwi-suwi iki lho kok doyong ngene ta. Wis ora betah wisan. Lho kok kene terus ambruk. Ya wis ngono kuwi, ya Allah. Nah, lek nek sing ra betah mulih kae. Oh, balik neh wonge. Oh, panitia wis seragam kok. Lha tenan, lek urusan donya wis betah nih urusan akhirat ki ra betah. Wong jenenge melu karnaval, melu gerak jalan ning Kasembon 10 kilo lho ya kuat. 10 kilo ki lho gerak jalan kuat. Omahe karo Sabil Mutakin 10 jangkah li ora tau nyang. Enek apa ya? Wonge teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur aku iki. Lho jenenge gerak jalan ning Kasembon 10 kilo lho, Pak. Gek mlakune tok ditoto gerak jalan. Sampe nek maju iki musuhe sikil iki yo. Gerak jalan ki ngene. Ngene iki rasa. Lho gerak jalan 10 kilo mlakune ditata tertib lho kuat. Lho mek karo Sabil Mutakin lho mek 20 jangkah gek mlakune iki bebas, karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh. Ngono iki ya ora nyangi. Lah kurang larang lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Iki jenenge jujur. Oh jenenge ning Kasembon nek karnaval lho, macak manten. Roke iki copet lho. Lek mlaku mek kenduk. Ngono ki 10 kilo ki ya teko finish lho. Lha omahe karo masjid nek 10 jangkah ki lho ya ora kuat. Alasane men kok setahun. Jane menstruasi apa mencret. Lek karnaval kuat kudune jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Ora nglarang. Iya apa ora? Mula ibadah ki ra betahne. Nek sing ongap-angop. Ya ngono ki ra betah. Nek sing dipuweksa di ora arep angop ora situk. Dimpet. Terus dilak. Ora betah. Ini pancen urusan ibadah ki pancen ra betahne. Mula nek kiai kok ngimami taraweh kok kalem. Apa itu? Ngimami taraweh bismillahirrahmanirrahim. Imami salam makmume bar. Lho nyapa NU ki lek taraweh 23 rakaat sak witire. Mula kiai NU ki lek ngimami taraweh rada cepet. Mergo nyapa ibadah ki gak betahne yu. Lah lek dulure awake dhewe Muhammadiyah
kuwi lek traweh 11 rakaat cara kalem ya memper. Ngono lho. Jadi traweh Muhammadiyah ki 11 sak witire ya kalem mek 11 nang ngene 23. Mbok ge kalem ya entek Masjid Kamilil Muttaqin. Lho lek ngono penak milih 11 ora lek aku panggah 23. Lah nyapa dene sok ning akhirat bener 11 tek kuturah 12. Lho tenan, lah lek sok ning kono awakmu 11 tibane sing bener 23 terus sing 12 golek ning ndi? Mula aku panggah 23 dene bener 11 turah 12 tak kekne tangga-tanggaku. Ning kene panggah 23 lek ngimami rodok cepet. Sing penting ora nabrak syarat rukune salat. Ngono lho yu. Iya apa ora? Wong kula ning ngimami teng masjid sanding kula kiai ini wis sepuh, umure 85 tahun punjul. Ya jenenge wong sepuh lek ngimami kan kalem. Lek enek kula mboten purun disukani kula. Akhire ngimami salat tarawih, kiai sepuh gentenan karo kula. Lha ngono ki lho sing arep tarawih greget arep tarawih nginguk sik. Sing imame sing tuwek apa sing enom? Ketok sing tuwek lho kok mundur lho kok ilang to. Mosok kesuwen. Mosok didelok Pak Lukman nyocok jam itu tuh prapat mayi. Lho padahal ibadah ki ra betahne. Anak kiai ning Kepoharjo tahlilan nek ndonga dawa. Sak eneke donga diwaca. Delokan kok sing mburi delak mesti bengok. Amin. Amin. Ih, berkate tak tinteni ya. Lha pancen ibadah ki ra betahne. Enek kiai lek ngimami tahlil ki sawi. Kiai ini teko nih keri. Lha ngono ki sing teko dhisik lho kabeh kok kiai ini teko ki batin padha mudyar dhek teko ki lho. Mari jam pira iki? Bu. Nggih napa nggih? Lho ki wis ra betah kuwi. Kuwi wong ngadeg kuwi lho kuwi. Lho kuwi. Ngono ki ya ngono ki ra betah ngono kuwi lho kuwi. Lho kuwi wong ra balik kuwi. Nek sampe enek pengajian rong bar kok mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti enek sing mulih berarti rondo nggih. Balik apa ora wong iki? Ora balik tenan wayuh tenan sing lanang iki. Tuh, nggih napa nggih? Wis pertanyaane, nyapa lek urusan bondo donya semangat, urusan ibadah gak semangat. Sitok. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar niku lho, Pak. Niku lho. Nyapa to ning sawah betah mergo sampean nandur pari saiki panen. Nyapa to buka toko betah, buka toko saiki nek wong tuku saiki oleh badi. Nyapa to omahe kasembon dinese ning Ampel Gading bendina budal nyang mergo dadi pegawai saiki bayaran. Ngono lho. Tapi lek sampean ibadah kon tandang saiki Allah lek bayar butuh iman iki lho, Pak. Jenenge diundang genduren udan deres campur bedek iki lho ya budal. 7 kilo lho golek silihan payung. Lah omahe karo masjid mek 10 jangkah gremes lho ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki lek jamaah berkate wis mula awake dhewe kudu iman karo sok. Lek ora iman karo sok abot mergo ibadah ki gak diwehne saiki tapi diwehne terus iki nek sing ngusul ngoten to Pak Lukman jane sing penak ibadah dibayar saiki mawon ben semangat. Akhirnya tak usulin malaikat enten usulan king kasembon ibadah kan bayar saiki ben semangat. Akhirnya kalau matur malaikat pripun ya sik tak matur Allah. Akhirnya diaturnya Allah Gusti enten usulan king kasembon ibadah kan bayar saiki kersane semangat. Allah langsung dawuh lek dibayar saiki donya mandek no kat. Mila Gusti wis jajal umumno tak bayar saiki sitok salat. Umumno sapa sing gelem salat tak bayar kontan bar salat ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Omongno, umumno. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne. Pengumuman atas instruksi Gusti Allah, sedaya warga Malang kota kali kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten yatra 100.000.
Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng Pak, isuk budal ning masjid Sabilul Mutakin. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 tenan. Mari ngono salat sunnah fajar, qobliyah subuh, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Mari ngono subuhan salam, lho kok oleh 100.000 neh. Sampeyan budal subuhan tok, mulih nggo dhuwit 300, bapak cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dir ning sawah ra kere salate oleh dhuwit tok. Sing duwe toko tutup, yu tokomu warung kok tutup ora kere salate oleh. Bu Carik, Bu Sekdes mengundurkan diri. Enten apa Bu Sekdes kok mengundurkan diri ra kele, aku mbambi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000 kok. Cara ibadah sampean dibayar saiki sing dadi polisi leren, dadi tentara leren, petani leren, pedagang leren, polisi leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Iki wingi diundang ning Kasembon kok ora nyang lek panitia lali ndak oleh apa-apa. Kalowan salat oleh salat tok dibayar saiki donya berhenti total. Jenengan mireng to teng Malangnya nek kecamatan jenenge Gondang Legi. Neng Gondang Legi ada seorang pengusaha kaya raya duwe pabrik jenenge Sayap Mas. Niku ngumumne, sapa sing gelem taraweh nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Padahal nek 50.000. Lah nyapa? Lah masjid musala dingin tek jik kabeh do traweh rono. Lah rono lek nyengket ta. Wah, jalan raya niki macet, Pak. Karena apa? Ribuan orang berdatangan teng mriku. Akhirnya kula maca teng Google, akhirnya karo polisi diberhentikan. Mergo nyapa? Mengganggu ketertiban umum. Kuwi mek 50 lho geger. Sampai aku emeh budal kok. Lah mobilku tak iseni wong 8 paling 400, solare 100 ditulah 300 didom tah 8 kan ya enek asile tok. Lho mula salat gak dibayar saiki, ibadah gak dibayar saiki, mergo dibayar saiki donya mandeg. Nggih napa nggih? Wis paham nggih? Mula ora dibayar saiki tapi dibayar. Sing nomor loronya potong ibadah gak dibayar saiki. Lek dibayar saiki kok delendi to iki? Lek dibayar saiki sama ndak punya tempat, Pak. Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok wis. Cara sampean pendak Jumatan mulih nggo unta sitok saulan 4, 10 wulan 40 unta kok deleh endi? Titipne tanggane rungokno tanggamu untane ya akeh. Dibeleh sing nuku sapa kabeh duwe? Didol sing nuku sapa kabeh duwe? Iso wong Kepuh Harjo mlaku tak bingung golek dalan mergo sak dawane dalan letong tok. Wes dibayar saiki apa sok? Gelem lek dibayar saiki pendak mulih Jumatan bojo mulih unta sitok. Iso pendak arep Jumatan sampean tukaran arep ning dia Jumatan gak usah budal. Lah nyapa tadi golek suket angel. Sing nimpal letong gae. Wes dibayar saiki apa sok? Dibayar saiki apa sok? Nek dibayar saiki kok delehen. Padahal pendak Jumatan tok oleh unta sitok oleh sampean bingung wisan. Mula Pak sampean kudu terus Jumatan. Mergo nyapa Allah nyiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan sok ning akhirat wis disiapi kandang sak untane sak sukete sak sing nimpal pletong pisan. Ora saiki tapi mergo lek saiki gak duwe nggen. Mbok titipne tanggamu untane akeh. Mbok bleh sing mangan sapa kabeh duwe. Weh dibayarnya iki apa, Cuk? Cuk nggih. Ojo dibayarnya iki tapi dibayar. Sampeyan sering to, Pak? Cok ning WhatsApp niku diunggahne niki. Sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Jenengan lek tindak jamaah subuh niku disunahne salat qobliyah subuh. Jadi redaksi kitab ana sing dawuhne diniati aku niat salat qobliyah subuh kene. Aku niat salat fajar kene. Niku ganjarane sak pira? Dawuh Nabi ganjarane khairum
minad dunya wa ma fiha, luweh apik luweh gedhe timbang donya sak isine. Nek dibayarnya iki kok nele. Dadi qobliyah subuh ganjarane kuwi luweh gedhe luweh apik tinimbang donya sak isine. Wis. Ni bayarnya iki apa, Cuk? Nek iki ndak duwe nggen. Mula penak dibayar. Dil nggih. Dil lek ngono ayo ngibadah. Ibadah iki arahe untuk akhirat. Ibadah niku arahe tujuane sebagai bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sing nomor loro, sing bangkitne wong ibadah. Kula tambahi kedhik. Sing marakne awake dhewe gelem ibadah ki jenenge iman karo sok. Iman karo akhir, iman karo barang ghaib. Sing nomor loro, sing marakne awake dhewe gelem ibadah, itu ada kesadaran bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Sampai eling-eling. Awake dhewe iki abot ibadah mergo kebujuk karo donya. Padahal sampean petani tenan donya iki dudu panggenan ayem, donya iki panggenan masalah. Ayem ki panggenane nang swarga Bu Carik. Wis ta menungso ki ning donya wis lek perlu donya ki diglintiri dadi pil, diuntal, ora lek nemu ayem. Donya ki panggenan masalah, urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Motor siji karo motor loro masalah gede motor. Duwe motor 5 karo motor 10 masalah gede motor. Omahe tingkat ora tingkat masalah gede omah. Uang iso tambah bandane iso tambah masalahe. Kula winginane mulih ngaji kok Kediri. Sekitar jam 12 enek omah gawedhe apik. Lah kok enek wong wedok iki nutup pager gawedhe dawuh ditutup ngene. Aku batin, yo ngene iki lho wong lek donyane akeh, masalahe akeh. Kowe nyapa kok nutup lawang mergo omahe gedhe ki enek lawange enek pagere. Kowe awakmu kan ora tau nutup to omahmu ora enek pagere to. Sampeyan ora tau ngumbah mobil mergo ora duwe. Ora tau parkir mobil mergo ora duwe. Enak ora tau ganti ban to. Uang iso tambah mas, bondone tambah masalahe, Pak. Dadi sampeyan ning donya aja nguber bondo. Bondo ki ora marakne ayem, marakne masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Mosok rabi ki ya Allah sing wedok kerenge. Hei. Sing lanang wis rae ning penere. Rabi 5 sasi ki kuru. Lah kok setahun malah ora ndek anak bingung jelek ndek anak ayem. Sakne dokter sak kandungan sak Malang goleki, sakne resep ditebus. Ora meteng-meteng golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, ngisore Gunung Kelud ndak meteng. Karo Bu Carik diomongi dukun ampuh ning ngisore Gunung Merapi kono lho. Mlayu rono keprutut Mbah Marijan mati. Pengen di anak jelek di anak ayem. Di anak tenan ayem. Anake nakali. Kon ngaji mo, kon sekolah mo, kon mondok mo, kon kuliah mo, kon nyambut gawe mo, kon melu selawatan mo. Dina-dina mek glegeken. Anek gabah dol gabah, anek semongko dol semongko, anek pawas anake didol. Jadi lek ndi anak ayem, ndi anak tibane malah mumet. Donyoe koyo wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal yo masalah. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperni kancane. Delok lek kergosan nguber bal, tangge dicekel, digo mulih nang kasembon, gak oleh dicekel malah heng. Ya tenan. Mari diuber, lho kok terus dioperne, mari dioperi diuber nih. Lah lek kok ubernya pokok operne. Aku ki usul wong bal-balan iki sing bener po, wong 11 nggawa bal dhewe-dhewe. Dia tenan Bu Carik wis ta. Donya ngene iki wis masalah tok. Mula wong kasembon nembungne urip ning donya ki sawangsi kaya godhong suruh siji alus siji kasar. Lek kok geget padha paite. Godhong suruh kaya sawangen kuwi mek ketoke sitok alus sitok kasar lek kok geget padha paite.
Tanggamu sing tumpakane Pajero lek kok sawang wong ayem. Nyatane ki wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu ki wong kemeng liwat ki wong kemeng liwat. Samane ora usah iri karo tanggamu sing sugih ya duwe Mas. Tanggamu sing kok anggap ayem tak duduhi demi Allah. Dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, Pak. Cuman kita ndak tahu. Maki kiai iki yo ndek masalah. Iki engko mulai digawani berkat apa ora? Kadang digawani berkat yo mek aku tok supirku yo ora digawani. Ngono ki aku yo wis masalah. Arep tak dom kok yo mek sak kresek. Adek sego karo sambel goreng, mosok aku segone supirku sambel gorenge. Masalah ku cari. Wong aku kerep kok panitia nguwahi aku ki yo mek aku tok supirku ora tau diwehi. Ngono kuwi kerep aku. Tenan ning kene paling ku yo iya. Engko lek aku berkati sitok ya wis masalah engko dadak nukokne sopir kowe mi apa piye. Tenan. Yo padha ae anggitmu. Iki panitiane krungu apa ora iki? Lha tenan. Mula kula iki lek wis entuk berkat tak delok kok loro. Ayem berarti sitok sopirku, panitiane beneh. Ngono lho. Tapi yo siji daerah siji paling kene engko ya sitok. Entau kula entuk berkat loro ki rupane padha, tase padha, tak angkat ya padha. Oh alah ki berarti beneh panitiane ki sitok aku, sitok sopirku. Tak keni sopirku. Terus aku mlebu omah sopirku mulih. Dibuka karo bojo kula lho, Bah, kok mek sego tok. Ya Allah. Tibane sing dikowo supire ingkunge. Hei. Tibane kresek siji ingkung, kresek iki sego. Panitiane kok pekok aku. Allah kok segodok sesuk sopirku ngenteni ngaji neh tak takoni berkatmu diingi apa namung ingkung segone nggenku aku panitia kok berkat loro ki lho timbane sitok kreseke ingkung sitok sego nasibku kok ya oleh sego lah ora tak delok wong tak angkat ki kaya padha panitia tulung aja sampe ngono kuwi ya panitia. Iya maki aku de masalah yo. Aku mambu ngaji teng ning ndi masak mambu ngaji ning Tulungagung napa teng pundi. Ngono panitia tak omong ning ngene kok yo boneh to. Sing tekku ki ditaleni tek supirku ki ora. Yo bar tak sindir ngene iki. Terus akhirnya kok yo tek supirku ki didewekne, tekku didewekne. Yo muga-muga ning kene kok yo ngono. Lho kene iki lek ra digenahne ngono iki ya masalah tenan lho Pak kene iki. Yo jenenge nyupiri aku lek ora teko kene ya ora lek orang nggawa supir ya ora teko kene ngono ki lho. Oh alah kok ya mek sak kresek aku. Arep tak gunting ya. Panitia ngrungokne apa ora dikemu? Dadi donya ki panggenane Mas. Ngene yo. Awake dhewe ning donya ora ngibadah ki ya masalah. Ngibadah ya wis. Dadi ning donya wong sregep ngibadah duwe masalah, orang ibadah ya duwe. Maksud kula padha-padha duwe masalah, urip ning kasembon ngibadah. Dene ning donya ngibadah masalah, insyaallah sok ning akhirat gak masalah. Lek wis mati lho gak masalah. Tapi lek awake dhewe ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat masalah neh. Terus kapan awake dhewe nemu ayem? Jangan korbankan kehidupan yang kekal nek nuruti kehidupan yang sebentar. Donya kok bilanono kaya apa bocah bakal kita tinggalkan. Pesta itu pasti berakhir. Ngono lho. Lah wong mati ki sing digawa ibadah. Mula awake dhewe ya kudu ngamal. Mergo ngamal ning donya ya masalah, ora ngamal ya padha-padha salat to. Lho lek ora salat ayem aku gak sholat, orang sholat ki yo mumet ning donya. Takonono tanggamu, "Yu sampean gak sholat ning ayem ya ora." Lah kowe sregep salat kok ayem ya ora. Lah ya padha, iya ning donya padha. Aku ning donya sholat di masalah, sampean gak sholat ya di masalah. Bedane yo sampean ning donya gak sholat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Nah aku yo ning donya sholat di masalah, insyaallah ning akhirat aku gak di masalah. Ngono lho.
Apa meneh ning donya melarat gak salat terus ayemmu ki lho kapan? Wong dipangane bingung kok ya ndak nyolat. Ning donya jleput ning akhirat njurut. Iya apa ora? Wis melarat gak salat, ayemmu ki lho kapan? Mulang koyo sesuk lek duwe tangga melarat gak salat bengok ana melarat gak nyolat terus ayemmu kapan? Lek wong nguber mlayu-ayu. Tuh. Nek tangga melarat gak salat bengok ana melarat gak nyolat terus ayemmu golek mulih wiritane kuwi yo melarat gak nyolat terus ayemmu. Lho lek melarat salat iya ning donya mungkin rekoso. Sok awake dhewe insyaallah nemoni penak. Ning donya ya Allah, Pak, ning donya lho nyambut gaene rekoso. Ngapunten melu bakul kayu nugeli kayu ning nggen dlurung-dlurung. Kula mulih ngaji ki lha kok rung mari cek munggah ning trek. Nyambut gaene rekoso ora salat ning donya rekoso ning akhirat rekoso neh. Bene awake dhewe ning donya kangelan Pak bene tapi salat to. Dene ning donya kangelan insyaallah salat kena gawe sangu nang akhirat. Insyaallah gak kangelan. Toh salat ki yo ora abot dina suwi ping 5 lek sak salatan 5 menit yo mek 20 menit. Urip 24 jam mek kon salat 20 menit. Sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning arep HP yo oleh. Salat ki wajib maca Fatihah kuwi lek awakmu iso, lek ora iso isomu apa? Kula Fatihah mboten hafal Pak Lukman, lha isomu apa? Namung maca bismillah. Ya wis maca bismillah. Lho napa angsal oleh? Allahu Akbar. Bismillah, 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 bismillah. Kula maca bismillah mboten saged lho Pak Lukman, zikir mboten saged. Lah nyapa kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula kaku lek ngonekne kalimat Arab mboten saged. Mboten salat ya aja nek salaton. Lah maca napa lho kowe ora godak maca ya ora usah. Kaya ngono ki agama ki penak. Akhire ra maca, kowe ngadeg kothok sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Cara wong kasembon maca Fatihah 40 detik, ya wis maca Fatihah meneng wae 40 detik. Uwer rumangsane Allahu Akbar uwer ora tau salat kok. Uwer bari menenge karo dolanan weteng. Oleh-oleh. Salat ki wajib nutup aurat niku lek duwe itu. Kok gak ditutup oleh salat arian khali udo dawe ulama. Kan kita Fathul Qorib. Dadi sampeyan iki lek ora ditutup oleh Pak salat udo. Sampai kemalingan, malingnya ki sing dicolong saeneke kain. Sak lemari colong, selambu colong, tapak melejo colong, sampai sual sing kok nggih colong pisan. Sempakmu batek pisan, lambimu batek pisan. Akhirnya udah blecet. Yo wayahe salat piye nak nek nutup. Terus sampean kelingan, nek Pak Lukman ora ditutup oleh salat utuh. Akhirnya sampean salat ngasar utuh, boleh, sah, sing penting sitok aja jamaah. Mulai jamaah ngeker. Anu ning katembon nek wong dadah nyarang. Nyolat karo landul. Oh, salat nggih. Aja repot karo donya. Donya ki ya wis mek kaya ngene iki. Mula Sayyidina Ali nate bengok nang kuburan. Hei penghuni kuburan, kowe gak pengen terus ceritani keluargamu nang Kasembon? Tak ceritani sawahmu 10 hektar tek cik didol karo anak-anakmu. Kowe mbiyen nek mbela iso nglumpukne sawah tak iki tek. Tokomu tek disita karo bank. Jabatamu urung seminggu digendani kancamu. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi karo Kiai Lukman Syafi'i. Cara wong ning alam kubur saged muni dawe Sayyidina Ali, jawab nggih Sayyidina Ali, tibake sing kula beto salat kula, sing kula beto pengajian kula, baca Quran kula, ibadah kula. Aja kebujuk karo donya, donya ki bakal aja repot karo barang sing arep ditinggal, ayo padha repot karo barang sing arep digawa. Hei. Salat. Salat. Salat.
Aja kebujuk karo donya ki ya penting. Ning sawah to, tapi wae Jumatan mbok mulya. Ngono lho yo. Yo. Wes, aja kebujuk karo donya nggih, donya panggenane Mas. Swarga lho panggenan nikmat. Nek ning swarga ki nikmat terus, ora tau susah. Nom terus, ora tau tuwek, sehat terus, gak tau lara, urip terus gak tau mati. Iki lho sing penak tenan ning swarga iki lho. Sok ki ning swarga yu wong paling endek-endeke swarga, Pak, duwe pembantu 300. Saben dina ki nyiapne panganan 300 porsi, sitok ora nek sing padha. Nyiapne 300 minuman, sitok ora nek sing padha. Kuwi swarga paling ndek dhewe. Besok ki nang swarga nek mendung putih yu bendina mlaku. Gek muni ngene, pengen apa? Ngono tok. Sampe ning isor muni jemblem, ceblok langsung jemblem. Dadi sok nek mendung putih Pak, mek muni ngono pengen apa? Supraik ceblok langsung supraik. Pengen vario ceblok. Tenang. Sok enek buah iki jenenge tuba. Kuwi sampean kelentek, kabeh sing jenengan pingini enek. Sok ning swarga ki enek pecut iku saking apike ngalahne apike donya sak isine. Wah, masyaallah. Nang swarga kene anggur, jeneng Nabi ki nyekel sak gegem. Malaikat Jibril dawuh, jeneng Nabi anggur niku cara dipangan umat manusa mulai Nabi Adam sampai sing terakhir turah ya. Swarga iki ngono. Sok wong lanang iki Pak ning swarga duwe bojo 73. Sing 72 widodari, sing siji bojone dhewe. Atik wong lanang iki sok Pak ning swarga kuat ya ping 100. Kuat ya ping 100. Kuat oh iya ping 100. Wah, saking nikmate swarga. Nek sing muni napa kuat? Awake dhewe ki sok Pak manusa ki ning swarga ki dhuwure 28 meter. Ambone 3,5 meter Pak. Dadi dhuwure iki 28 meter. Lebare ngene iki 3,5 meter. Lah terus anune pirang meter iki? Mula wingi nek sing muni berarti lek 28 meter yo sawit kambil Pak Lukman. Iya bener. Lek dhuwure sawit kambil berarti endoke yo sak kambil, Pak. Lah terus lek endoke sak kambil terus anune kuwi pira? Sagluku. Mula lek ngono oh iya ping katanya umat. Ya kono batin. Nah terus nek ucap pira? Aja dibahas. Ora pantes lek wong wedok iki. Lah, mula ayo nggayuh swarga. Lek donya ki ya panggah kaya ngene iki. Wis rasa iri karo tanggane sing sugih ya penuh masalah. Wis siji wis ibadah niku sing nguatne iman karo sok. Nomor 2 aja kebujuk karo sak menit. Sing marakne gelem ibadah terakhir jenenge hidayah. Hidayah itu petunjuk dari Allah. Awake dhewe niku urip ning donya jek dalam tataran paham. Ngerti sapa wong kasembon sing Islam gak ngerti lek salat wajib. Kabeh ngerti lek salat 5 wektu niku, tapi gak kabeh wong gelem nglakoni salat 5 wektu. Lho lek ngono manusa ki rata-rata jek ngerti rong iso nglakoni. Lah sing marakne iso nglakoni iki jenenge hidayah. Sapa to wong sakmene iki ora ngerti lek ngrasani iki dosa? Ngerti apa ora? Tapi enggak nyanyi tok. Ya kuwi awake dhewe iki jek ngerti tok tapi rong mampu ninggal ning ngrasani. Sing marakne iso mampu ki jenenge hidayah. Pengajian iki kabeh ngerti lek apik, tapi ora kabeh wong sak Kebo Harjo teko. Sing teko mek sing dikai hidayah. Arek Allah didakne, yo budalo. Ngono, kuwi dikai hidayah. Bucarik ya ngono. Bucarik budalo. Pak Lurah ora usah budal. Dadi lurahmu ki ning kene wis disentil. Nak uncap budal, sing budal ben bucarik ae. Ngono wis enek ning kono hidayah. Ning kono bucarik iki ngono dikai hidayah dikai petunjuk Allah. Bucarik budalo. Engko lek petuk kiai ning nyangonono. Ngono kuwi, kono ki ya hidayah apa ora? Lah iki lek ndak nyangoni ndak hidayah ora. Sapa to wong ora ngerti lek jamaah ki luwih apik timbang salat dhewe, tapi gak kabeh wong gelem jamaah.
Oh awake dhewe iki jek ngerti tapi ora iso ngenyangi. Sing marakne gelem ngenyangi iki jenenge wis mugi-mugi ngaji kula sareng karo hidayahe Allah. Mugi-mugi sing rawuh angsal hidayahe Allah. Dadi awake dhewe mek ora ngerti tok tapi ya iso nglakon. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila nur wa jannibnal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Kepuharjo Desa Kasembon Kecamatan Kasembon Malang ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nyembah nuwun sanget panjenengan kersa rawuh